tanggal ayo melu gawe pasar. Sedaya kemawon good night. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ya Bu. Tak dongakno muga swarga. Amin ya Bu ya. Katur dumateng yang minulia Bapak Supardi, dalah sekalian garwa kula hormati lan katur dumateng sedaya kemawon Bapak Ibu tamu undangan sugeng lelenggan ingkang sekeca mirsani paguyuban kedoprak krida carita saking Ulaan Kecamatan Jakan Kabupaten Pati pimpinan beliau Bapak Sigit Sumaran Sarjana Hukum. Ngaturi tetembangan spesialnya buat penyemangat semuanya sedaya kemawon dikasih dipunaturke Dewa Trisno Sumangga. Kasep tegaku jebol kowe wes ana sing duwe aku bingung kok ngene tapi
semuanya yuk nyambut gawe makarya sinarengan KC ya Dek ya. Sika Fatika Sari. Ana Sekar Sekundalu Pak Supardi. Tindak. Ngono Merasa Kak, mendekat Kak, kangge tombo-tombo kangen. Rip jane to. Indah para salis esem laku
sing rawuh ning Lemabang sing nang Widodo ya nak ya. Heeh, Bapak Suparti. Pak Suparti. Iki padha karo sing nanggap asmane ya Bapak Apa tuh ya, Suparti. Mak? Wong nek sing jenenge Suparti kok do sugih-sugih ya nak. Amin ya, Mak. Amin. Sing kene ya sugih bojone ya wayu, sayange sing Mak. kono. Bapak Iya. Suparti saiki Joko apa dudu anyaran. Mak. Heeh. Iya ditungakno ndang ketemu jodone ya nak ya. Apa nduk iki mau nduk alah. Alhamdulillah Mas, laris, kok laris. jaken kilen. Jaken kilen heeh mundhut Mas apa? Wilek, Mas badai. Wilek nyuwun badhe. Nggih mangke dipun aturke. Oke selanjutnya salajengipun ceweknya Krido Chandra sudah siap sedia ada Desi Legendri Nengkusari kenyil kenyil. Ayo Dek. Iya, ayo. Ngetokno lek ning omah kulino matun kowe ku. Memori berkasih, jelas kowe ora tau ketemu karo kowe. Endi? Alah lover ajeng ta. Iya. Alah. Apa ndak lagumu? Apa Mak sing penak Mak? Badai, terus ana banyu langit. Ana mau pamer bojo. Pamer bojo ya Mak. Asik, ya. Duitmu payu. Iya. Tutuk lambi anyar sing nang jero mariku nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku ning apa saranganku yen mung gawe lariku pamer bojo anyar ning statusmu Yang enak.
nggih pamer bojo kanggo Mas Sesene kono mau ya nak ya. Badhe ya coy bersama Sengkang Bablangnya Krido Carita Sinta Marisa.
Aduh Abah Krisna mendekat sayang. Bu Agus yuk Banyulangit ya coy, dikasih support yang meriah buat seksinya Keridot Sarito. Yo Yoli Sekupi.
sabar ya Bu, lunas lo ya. Aku dikasih sebut yang meriah buat Ajeng Widya Barabere. Ayo dong, Roman, asik, mainkan. Masih bersama Lido Cari Kopi abadikan oleh Oka Production dan juga ada audio Dodi. Apa cowok enggak? Ada. Telah ku coba meminta kasihmu biar menjadi janji kita takdir yang meminta, namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Himpunkan kenangan indah, simpanlah sendal gurauan, andaikan kau kerinduan, itulah jadi benauan. Hai Kiri Cokolata. Putusnya ikatan cinta, mungkin tiada jodoh kita. Ku juga bersimpati, maafkan saya, aku pun tak menyangka pergilah sayang. Biarlah rindu di kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu dua kebahagiaan. Ridho dan Ridho Ade Goyang dong. Mae Bloso dong. Wis tahu. Masuk.
penutup yang sudah berlalu yang dibawakan oleh jelitanya Krido Carita punya. Nek bariki terus tanggal loro tanggal telu terus prei lo ya do terawih bareng-bareng. Meman ingati. Kuwi Abah Krisna apa? Nek sik gowo sik duwe ya.
iki sanggup turu mengko nek kondur. Buat Abah Krisna CS. Oke, spesial buat Krisna Carito dan para penggemar semuanya. Ayo, Bo. Uyano segoro sing ana artine barang-barang padha kaya nglabur langit manasi geni ya sing ana lekas putuse. Tapi kaya dene kandang ditabuh selisih welas isuk sing riko kabeh wis dikeparan ngrakeni manuk miber nong kene ison duwe segudang welas duwe segudang asih dikeparan make golek liyane. Oke, Reza Carito asik. Kaya welasun iki nang riko nono putus-putuse tapi kaya dene kandang ditabuh selisih welas isut sing riko kabeh wis dikeparan ngrakeni manuk miber nong kene ison duwe segudang welas duwe segudang asih dikeparan make golek liyane. Krito Carito masuk ayo ayo Mbak Siti asik. Mbak Tia Sudah nih kabeh, lali Bu nabur uyano segoro sing ana artine barang-barang padha kaya nglabur langit manasi geni ya sing ana lekas putuse. Dikeparan ngrakeni manuk miber nong kene ison duwe segudang welas
golek liyane. Keri Coklatus selamat bergabung bersama kita Carito. Happy Selatus. Spesialnya dituliskan buat keluarga besar Bapak Sumarti. Cak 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 cak. Makasih sayang. Padha-padha, Mbok. Wes entuk bojo urung? Durung ya, Mbok. Ah ya Allah saat ini. Sebelahku kurang berkasih spesialnya buat yang request dan ditujukan kepada semuanya, buat bos-bosnya Dompeng, ibu-ibu Pramusaji, bapak ibu sing kagungan kerso, lan sak anak-anake ngene ya. Sing sunat kok ora njaluk lagi ki piye to ditanggapno larang-larang lho, ha. Sapi sitok karo kebus tugel lho iki ketoprak iki. Yo sik ya. Ya. Christine Kejala bersama Jelita dari Juwana. Juga Sundel Keprot. Jiwa
11 Indonesia bagian tengah. Terakhir masih kun jatuh musan ibunya rumah barangkali ada request dari Bapak Suparti so ibu buat anak-anak tercinta. Kuyung ini rasanya hatiku kerontok-rontok. Ditinggal rapi karo calon bojoku. Apa mah? Cukup-cukup. Hatiku rasane
Dora sih menanjung diaturi paling gandok. Ngantek aku ki ketularan basono lenduk tulalit. Aja ngalah patiku kowe. Nek kok kaya ngono diwet-wet tambah duwe mbok kaya aku lho. Nek kok ngono. Do ngalem kabeh. Monggo Dora. Pripun? Aku sepanjang gawe langsung pianggon menawi kewajiban ana sang jroning keluaran. Wonten ing Taman Sari Jepara kewajiban sampun beres. Nanging aku cemondok ana ing Taman Sari kene rumangsa ora krasa. Lah kok teng penarukan mboten kerasan kok pindah-pindah Ndara panjenengan menika. Lho kok pindah-pindah piye to yo? Ora mangerteni kita tumindake pindharamu sing kaya ngono kuwi. Tegalan mentala marang aku. Saka Pantin Jepara aku dikaya ana ing Taman Sari Penarukan kene aku rumangsa ora krasan lho. Kirang menapa pengayomane kula wonten ing penarukan Ndara? Bagus gagah pideksa duweni palungguhan. Lho. Kirang menapa jenengan dimuktekke ing ladeni? Pancen bener apa sing dadi kandhang? Pancen ana sanjroning Taman Sari ki ora ana kekurangan babar. Sing sanjroning aku kepengin bali ana ing Jepara. pengin kondur wonten ing Jepara. Matur nggih. Monggo Gusti. Ayo kembang coklat cakri kuning kabeh. Kados dene kembang telek. Kembang telon aja kembang. Kembang telek kok kembang telek. Monggo Ndara. Kowe kita Kirang menapa Ndara kula ganteng. Pideksa duwe panungguan sayang sithik ora ndek dhuwit. Wah, kowe aja kegampang aku. Lho yang Meneh duit apa piye? Meneh duit apa piye? Maksudnya ngene Ndara, panjenengan niku pengayomane kula mboten duwe dhuwit tunai. Oh, apa, Mak? Gesek-gesek ndledek ta. Ngerti ae kowe ya. Dewae nurut-nurut duit ta. Rono rene nggih mbok dhuwit. Enggak zaman. Sekarang zaman now. Gesek-gesek ndledek. Weh, wasis. Iki bocah-bocah wis padha makarya. Sampun. Wis rampung rek padha nglibur kelawan bendaramu. Sampun. Badhe dawuh napa malih sendika? Aku ora bakal jawab apa-apa kelawan kowe. Kan mlebu. Kowe tak jawuhi tak kon mlebu. Ha niku. Jangan pareng Ndara. Pamit Ndara. Siap. Weh. Wis kono nyambut gawe ning pekuburan kono. Sek. Kok nek sing ngeri. Sing nganti ana sing ngeri lho ya. Diamuk niki mengke nek ilang bayar aku wis ora kena keturunan. Kelaku wis kau ngelan. Kebo mangan karo Ndara. Remuk jero ora ketok. Ya wis ora remuk lah, diku mati urak kowe. Semenanjung kowe mestine ana tandha pitakon ing sakjroning atimu. Apa sebabe kowe ndak gawa ana ing Kabupaten Penarukan wiwit saka Jepara. Pancen nalika semono kowe dicolong nglawan kadang-kadangku pancen aku sing utus. Nanging kowe tak tumekake ana ing Kabupaten Penarukan kowe ora tak kongkon susah atimu. Kowe ora tak kongkon adus tangis. Ing apa sebabe bareng kowe cumondhok ana ing Kabupaten Penarukan ing semu kowe susah atimu. Apa sing kok pikirmu? Adipati Tunggul. Pancen aku cumondhok ana sanjroning Taman Sari Penarukan kene rumangsa ora krasan. Kok ora krasan dasare apa? Mergo aku pepisahan marang keluarga ana ing Pantin Jepara.
Aku kepengen bali ana ing Panting Jepara. Nanging dene apa tumindakmu kaya ngene iki apa ora ndeni welas lan asih marang. Gampang yen kowe kepengin bali ning Jepara saha ing Kasultanan Bintoro Demak. Kabeh penjalukmu bakal tak turuti. Nanging kowe kudu nuruti kelawan aku. Yen aku wis welas lawan kowe, aku mesakake lawan kowe, kowe uga kudu duwe timbang. Kudu mesakake kelawan aku, kudu welas kelawan aku. Siji sing tak karepake Nawala Partisara surat kekancingan ana ing Kasultanan Jepara sing saiki wis kok gawa wiwit saka Kasultanan Demak Bintoro. Iku kudu tak gawa, tak jaluk. Loro, kowe kudu gelem dadi bojoku. Tunggal. Ora-orane yen to aku ora balikake lawan kowe ana ing Demak saha ing Jepara. Kabeh penjalukmu bakal tak turut. Nanging yen kowe indho ora nuruti lawan penjalukku, yen aku wengis kelawan kowe, aku soro kelawan kowe, kowe aja nyalahke kelawan aku. Semenanjung kowe nyang Kabupaten Penarukan kaijinan keng tanpa ruang badan seporo. Kowe arep mlayu menyang ndi? Delenen bebarisaning prajurit saka ing Kabupaten Penarukan padha nyoncong sanjata jaga mlawan kowe, aja nganti kowe ucul bobol saka ing Kabupaten Penarukan. Mula lekas kowe aja nganti kowe nampik nulak marang kekarepan. Yo sing cedhek pangapurane wae Tunggul. Pancen aku bawa anane Partisara saka Demak Bintoro. Kaping pindhone. Yen to ing kene panjenenganmu iki wis nembung tresna marang aku, kang supaya aku dadi garwamu. Mestine wae aku rasaku. Mergo aku ora nduweni rasa tresna marang panjenengan. Ora saguh yen kowe ora saguh ladeni kelawan